Kita kasih dulu. Ini buat sesepuh ini sepuh dulu ya bro. Nanti yang muda-muda mau nunggu. Dicengleng mas. Pakai bawa. Boleh? Iya dong. Mau nyong. Siap nyong, jembleng nyong. Aku nera karo mas di rumah aku. Saben bengi. Aku buka tak ya nak ya. Buka tak ya. Nyawang. Lah aku sing nutup sapa mas? Sing nutup sapa? Ya kowe ta ya. Aduh, ngono ketenan. Konang. Sek. Kaget aku. Ora ngono suaramu. Lah wong ora tintingane ora eneng kok ya. Yo. Sampeyan Kang Mas. Yen memajian samono. Yen memajian. Ini nyong, jegleng nyong. Mbak Mur dijegleng nyong. Jano. Oi. Kabutan weteng kembang ya kembang wae weton gunung madepe rono kalau mesake sing injen oh iya kana ya telu to iya enak botoke Ki Barokah audio sound system dipersingkat dipersingkat tak tambah terus panas udan ya ayo panas udan panas aling-aling capek gunung reokan mas yo mandek-mandek ya. Yuk, kita ke sisa Nur. Iya. Nadyan wadon sarata lan
Kita nikmati versi baru dari Tegar, ada reggae capek gunung, monggo. Cibo, cibo, emo, cibo, emo. Di zaman berjuang, jur kelingan, anak lanang, biyen tak openi, ning saiki apa lali. Ayo lo. Mosok iya, Dik. Ning gunung tak jadongi sego jagung, yen mandung tak sili caping gunung. Let's go. Anak elana karene wis matang paturutan sing kegadang. Aku ora ngerti. Terima kasih buat Murti Sari. Satu tebang spesial buat Capo Dalam hadir dengan caping gunung yo.